duwe nomor 1 kamu. Pangan bakso. Butuh duit. Nanggap apa butuh duit. Oh, ning atiku karo Musmini, Mas. Iki masalah ati. Kate batok ati ya. Batang. Beres. Kate batok ati ya, Pak. Musmini lho gak tau mungkin perkara gue itu gak tau. Sing penting uripku tentrem karo Musmini. Sopo ngomong? Lho. Bojomu sik pol mati nang karo aku. Yo ngerti. Sadurunge mbok rabi lemu gemoy. Terus ini. Sadurunge dirabi besok iki gemoy kamu. Lah kok mbok rabi kring-kringen. Gak tau bagok. Ini bagok masa Senin Kemis. Lah ini gak bagok